Ta'ala fi tabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Nuwun katur sagung para pilenggah kakung sumawana putri kalangkung wonten ngasanipun para sesepuh aji sepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepayaning kautaman ingkang sadupa ing pamawas lebdo ing pitutur ingkang datina bekten wonten ngasanipun para alim ulama ing agami niki ngasanipun Romo Kiai Bapak Haji Bu Hajah para ustadz ustazah para asatidz ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci ingkang kinarya panuntun kiblatipun Gusti Kang Maha Agung ingkang tansah kula tandhimi kula suni barokah manfaat